ana sesuk. Penting aja nemplok pokoke mandek ngono ae. Wah, ya temen ae marem mau. Apa kae iki? Oh, merane iki melok. Wah. Aturan pisan. Oh, gaspol. Oh, Yo kaduan di dawane. Wis musuh bemo-le. Wis musuh bemo lagune. sementara nembok ya marem mau. Mari nembok to. Mau bilang lek arane padha. Kira wis sepucung. Suke plangkringan lho, ben susu. Ora kadene cakeme mumpet wis ngiler to. Suke plangkringan lho. Aksi itu ya. Wih, padha. Kae ngono kae padha. Sudah, muni yo. Kaya kono kae. Jubel gitu Pak. Jubel jubel. Langsung ngene. Tapi malah bunga. Wih padha, lam kono. Wih padha panggal kengkel. Ada orang beda lagi. Tuh. Enggak barang malam. Lo cuman lo. Anu, pokoknya temen. Ayo, antarane sesuk kerminan to ngono. Kerminan. Jakri. Terus dengan 8. Iya ora pamu. Ayo. Maka kenalin lah bentuk kita. Sebelah ini lumayan. Cuma murah.
Apa? Peri kuping menang. Peri kuping menang. Peri kuping menang. Mandi. Mandi, Greg. Cuma anu ya. Betul ya. Yo lentekno lagu le. Langi tilangi. Umat pisan. Metu bola kayak kledreng-kledreng. Ono druweng. Ya. Ya. Ya dia makanya biar nggak nguti. Iya, aku marah. Iya. Iya. Cak. Kau balik emang gak? Hah? Kekuatan anak gue. Makan meneng ngobang. Gila iki. Lari banget sih. Sing abang jajan di paranono besar di. Oke. Perlu tak bayar Pak Jun. Anu pasar di Rodi. Ya lakmu. Oh, terus dan apa sih? Bias dulu kan? Kemarin muncul. Lagi. Wah, sesuatu yang lalu. Jatuh dia loh, Apa di sini kan iki to? aku pandian wong adoh. Muni nak wis ya. Oke. Alasan itu gede banget lah mau yo baru bisa jadi tenan kudu mlayu wae kowe kuwi. Terus lak duane. Iya. Dari kono kuwi. Waduh, jangan tarap gitu ini. Ayo, taruh iki. Kok kan besok kene api lho. Jalan tol. Dua lo ikai itu.